matur nuwun tidak rene waktu saiki arep ngendharake asal usul desa Mudal. Sadurunge ngenalke dhisik aku Purwata. Ya klebu sesepuh ing desa Mudal kene amarga ya umurku wis akeh. Asal usul desa Mudal kuwi manut cerita legenda sing ana ing taun sadurunge antarane taun 1700 pira aku rada kurang pono. Pokoke bareng karo dadine gawene pabrik-pabrik gula neng daerah Sleman. Mergo dusun Mudal iki mbiyen iki puntukan kena donekke kaya gunung. Banjur digawe mergo sak lore Umbul Mudal kuwi diliwati antarane dalan mondhet atau rel sepur niki. Mula puntukan ki mau dikepras. Bar dikepras lan dilalah ana sawijining papan ning sak kidul sing digawe rel kuwi mau kuwi metu sumberi. Metutuke mbludak sing ora karuan ndadekake kasaraning tembung dusun Mudal sing nggon puntukan kuwi dadi segara. Ujaring kandha wis do ngendikake malah mesti gereh pathake. Inisiatife masyarakat ing Mudal kuwi langsung kuwi ditablek. Lenablek nganggo lesung karo lumpang rak ngono. Ya bawan kuwi sih zaman Kademangan. Demang bekel terus munggah neng Kanjeng Bupati terus neng ngeso dalem neng Sinuwun. Mula terus padha rembug gawe desa Mudal. Mudal iki saka tetembungan dadi umbul sing metu dadakan kuwi jenenge Hudal. Hudal utawa Udal. Mula bandur kuwi desa Mudal kuwi dijenengi desa Mudal. Asal usule saka kuwi ing taun 1700-an pira kuwi mau cilik ngono lho Mas. Perkembangan sejarah kuwi ngene lho Mas. Ing taun semono kuwi durung ya kuwi mau meng Kademangan karo Kabekelan. Terus langsung sing ngasta kuwi ya Ndoro Siten nek biyen Ndoro Siten iki Ndoro Penewu tak ngono. Terus sing taun 21 perkembangane maju. Mudal kuwi didadekake dadi gawe kelurahan. Jenengane Mudal kuwi kelurahan Karangmlaka saka dumadi saka patang pedukuhan. Patang dukuh. Padukuhan Randugoang, Padukuhan Karangmlaka, Padukuhan Mudal karo Padukuhan Sumberan. Ngono lho. Terus kuwi ana lurah anyar sebutane lurah ya lurah ana Carik, ana Kamituwa, ana Ulu-ulu, ana Jagabaya, ana Mudin karo Bayan. Lah dilalah jaman semono Mudal kuwi dilalah perangkat pitu kuwi sik ning desa Mudal wae 5. Mergo apa le dadi ngono? Desa Mudal kuwi maju banget. Masalah kesenian Jawa Mudal kuwi gudang. Gudange kesenian apa wae ana. Saka ketoprak, wayang wong, jatilan, ya wangguk, ya dadak bengek kuwi ning Mudal. Ya nek legendane mek anu Mas ngono ki dadi anane kuwi. Anane ana umbul kuwi mau kuwi ya perna-perna. Ya ana pusaka barang sing anu dadi anu kuwi biyen. Ana pusaka terus ana kuwi lebar kuwi iki terus anu kok. Critane ning makam lor desa kae. Kuwi iki mbiyen anu kok.
Dadi sik pisanan dikubur ning kono kuwi mbiyen anu kok. Nek saiki ling ngarani ya ming wong mati ning alas ngono lho. Isih bocah. Ha, megawe wis dipendhem megawe kuwi rak kena singkal iki rak sing anu ki. Cah kuwi. Mula jadi kudu ning kono nggon kudu cilik jenenge Den Bagus Bejo. Critane kondo Den Bagus Bejo kuwi terus hitungane ilang musna dadi pusaka jaman semono sing ngasta pusakane kuwi ya kuwi tumbak nek ra kleru Mas kuwi tumbak iki malah nganu ya medine Mbah Lurah sing pertama sing ngono kuwi biyen ngono kuwi wasitane jeng Ibu Pertiwi priya muda kewajibanira marsudi ing kautamen mangsah mesu masuh budi labuh negari merangi pringgabaya bebaya kang nempuh maju manjing wirutama Sukarila Sudira ambek kurban diri nuhoni trah utama